para pamirsa channel TV Jawa Blitar. Ing wekdal menika kawula nglajengaken punika konten video gumakan. Ing wekdal menika kawula badhe ndamel perkatan kanthi sarana sak wontenipun. Nah menika wonten ulam ayam kula goreng rumiyin nggih Lur. Nah terus wonten menika mangke didamel jangkepi ubur rampen ingkang dipun persakaken. Pekatan nggih Lur, monggo dipun simak sareng-sareng. Mugi saged dados panglipur, ugi saged migunani ndadosaken regengipun romaketipun paseduluran. Sumangga. Di apa jenenge sambal goreng mie? Jika mau sambal goreng kentang tahu, saya ganti pasang-pasang mie. Iki nggih bature berkah lho nggih kancane berkah Jawane. Ya aku arepe gawe berkatan iki. Tak cemplungi sawi. Nah, sawine cak cemplung dhisik, mari ngene mine Lur.
cemplungi mie, tak campur karo sawi. Ya wis ngene wis dadi oseng-oseng mie lur. Nggih campurane berkat ya sak duwene lur. Aku duwe iki ya. Tak wae sambal goreng tahu untuk kentangnya mau, tak wae mie iki karo tak wae pitik digoreng. Tak wae kecap sik jen rada ana legi-legine piye ngono. Kecap secukupnya saja lho. Kecape pakai merek apa ae terserah, pokoknya kecap ini, kecap bangau tong-tong juga boleh, kecap sawi juga boleh, kecap ABC juga boleh, kecap kesembuaran, pokoknya kecap lur. Terus duduk kena lur. Iki mine wis mateng lur, saiki tak irisne timun. Nah iki tak irisi timun ngene iki nggih tambahi ganepe lawan lur ya. Nah iki lur wis tak cepake segone karo iwak sing tak goreng mau, ambek tahu goreng karo apa iki, apa jenenge lur, godhong lur, karo timun barang. Nah terus tak wehi sambal gorengku mie mau di sini lur, cukup sederhana lur ya. Jadi berkat aku ki mung sederhana lur, sak mampuku ya sak duwene ngene iki lur. Wis muga-muga ae kabul kajate, sing baku ki kan yo tulus ikhlas tur yo bener-bener saka hasil dhewe lur. Dadi kanggo selamatan ki aja sampai kecampuran keringet sing dudu hae lur yo. Iki slametane modele kaya catering lur. Wis gak apa-apa lur, aku duwene iki yo ke godhong gedangku cumpen ya wis ora tak takiri nganggo takir plastik. Ana godhong gedange mung sithik. Wis ngono kuwi. Mergo iki kan slametane kan ora ijene bareng-bareng karo kancane lur. Dadine ya ngene wae. Muga isih ketompo dadi lega lilane sekabehane tur berkahi lur ya. Ya wis lur, tak tutuke anggonku nata berkat aku iki sik lur ya. Muga-muga bisa manfaati uga dados panglipuri panjenengan sedaya ndadosaken purpakete seduluran kagem sedayanipun. Apabila wonten anggenipun kula menyampaikan enten kirang prayoginipun nyuwun pangapunten sing kathah, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Iki sampai jumpa wonten konten video kumakan ingkang sak lajengipun. Matur sembah nuwun.
lan batin matur sembah